Asli lho iki. Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis maleso. Pisan bae tuk ngono terus goleki Kokopra anu Siwa Mandura. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya. Gawe wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon, aku ki ratu kok dijak guyon. Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih lah jagat waisane Bathara. Eneng opo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampe nek dhewe kok aku ya mung nyirokke suarane Ndara Baladewa kok. Aku ya ngurung ketemu Durna e. Ya. Lho, kok Durna kok gawa? Loh, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki baleni ya. Mbah, Apa ngger? aku arep balekke pusaka. Oh iya tak terima. Gek ditampa iki. Ngetro. Ora edan kok iki. Lah wong sampean iku dibalekke pusakane iki gek dito. Ngetro ora edan. Aku iki pusaka tenanan. Ya. Ora pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima ya Antasena, tak terima. Ya, nek ketemu karo Siwa Ngastina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya